Latip gede. Latip gede apa? Laban. Oh, nglaban. Nglaban. Oh, nglaban toh. Oh, iso latip gede. Tak kira laban. Ora. Nglaban kan iso latip gede nih kok. Ah iya. Iki ana pamundhut saka panjenengane Pak sing kagungan dalem. Pak Effendi. Sing ngaturne kudu Mbak Elisa ora karo Sarasuk. Nah, diaturi jumeneng. Ah, kaya apa? Selak kademen niku mangke. Heeh, ya. Ayo, jumeneng Mbak Elisa. Nah, iya. Trung, dat, yuk. Mas ojo dipleroki. Mas ojo dipleroki. Karepku jalan diye. Puncak. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Bangko keri ing jaman. Mbok yo sing eling. Tanduk bro. Budaya pancene bener kandangku. Iki ku anu apa jenenge bintang tamu loro iki ora akur ya. Mboten akur pripun? Sing dhuwur kedhuwuren sing ndek kendhaken. Nah, jenenge ngeten iki lho, saling melengkapi. Melengkapi piye? Nah, kekurangan satu sama yang lain. Loh, nah, lha apa Lisa ki bojomu kok ibarate ngoten lho. Iya. Iku ora ngrembug bojo meneh kok. Ora to. Ha iki umpamane bojoku ya ora takon ngenten iki no. Lah kon ngopo? Tak dol. Cakep kok iso didol ku lho. Didol suwantene ngoten lho. Oh iya. Dikaryake. Mosok dikaryake guyangan. Apa eman-eman. Eman-eman. Kuwi ora ngerti guyangan ki wong cah Sulawesi kok ora. Ora ngerti. Selamat mana? Aku entuk bojo samene mung seper telune yo. Seper teluku kamu. Iki omong apa? Carane ping telune kamu lagi aku ini lho. Heeh. Pokoke Elisa ki pengen bojone ki luwih dhuwur timbang Elisa. Lah nek kamu kan cuman sepertiga menemongan. Sepertiga. Mudeng. Sepertiga. Jadi aku ki mumetan. Vertigo. Itu vertigo. Ya. Piye? Mbok sing sempak. Apik. Jan. Kita baik teko bareng-bareng padha-padha. Bareng-bareng maksudnya bareng-bareng kompak, kompak ngono. Kuwi jenenge kompak. Nah, yen bareng-bareng kuwi kompak. Kompak nek iki ngomongnya piye? Kompak nek mung kompak tok ya ora wangun apike ya semangat karo kompak sempak, semangat kompak. Oh, alah, disingkat. Disingkat. Dadi semangat kompak kuwi disingkat sempak. Nah, ayen aku sama kamu tekone kudu sempak. Kudu wong loro kudu sempak. Kudu semangat lan kompak. Nah, sempak teles. Apa kuwi? Apa? Semangat kompak dan anti lemes. Iya. Ya ngono mergane nek awake lemes piye le ndelokke. Ya paling teklu. Mesti kamu so lemes ya. Nggih darane pangaken Kang Dareng Tepang nggih
pangapunten iki kula nek ngomong Jawa nggih ngaten iki. Kula Elisa Orcarus Alaso Pak Bu, nembe niki sowan gak wonten nganjuk kartosipun. Apa iya? Nggih. Baru kali ini. Kayaknya ya. Oh, gitu ya. Ya, ya. Dulu sama almarhum Masina belum pernah ikut nganjuk. Kayaknya belum pernah. Belum nganjuk. Iya, kayaknya. Ini yang kondang kota angin, makanya anginnya banyak banter. Pantesan, aku langsung kademen. Kademen. Ya. Kademen. Kademen yo Kademen. pengene dipeluk ning kok jejarku mung sak uncek iki. Kayaknya yo sing gede sih. Kamu pengen yang gede, meluk yang gede. Iya, Itu pada tukul loh. Tukul. Ndongakaken katur ingkang sempon dawuh. Sampun rawuh. Dawuh ya, dawuh itu memerintah enggak sih? Oh betul. Bener kowe. Kowe goblok entar cek kowe iki. Wis endek goblok. Sing dawuhi, sing maksudnya sing dawuhi Elisa sing nimbali Elisa ngono lho. Oh, sampun aku mah dawuh. nek nimbali mah soalé sok dionekke nggon masjid kae. Wah, Lho, bedane ki apa? Sampun katimbalan ngono kan. Berarti mending aku milih sampun didawuh gitu daripada katimbalan. Oh iya wis. Karepmu lah. Wis Ah, terserah kono wis penakmu piye, Mbak. Heeh. Sing nimbali sing dawuhi. dawuhi. Sing dawuhi. Heeh, sing dawuhi panjenengane Pak Effendi. Ahmad Effendi kane Ibu Jumini. Heeh. Matur sembah nuwun nggih Pak, kula dongakaken boten lekat tambah kepak rejeki panjenengan berkah. Mudeng ora kowe? Aku angel iki. Angel gimana to donga lho aku iki. Donga lho kowe. Serius lho. Ya ndongane ngomongane lho Padalang. Omongane piye? Lho cerewete ra ukur ora cetha blas sih. Lah kuwi wong alaire iki ning Sulawesi iso basa Jawa kaya ngono iki wis sak. Ya alhamdulillah. Ora cah cerdas apa ya iso. Di ngapura lho Mas opo Dek? Ah bebek. Apa Mbah? Bebek. Bebek. Sa. Iki ambak cilik tuwek lho iki. Tuwek to. Gak aku cilik kok tuwek kepiye lho. Tiwek Lah tuwek tau teh ora yang dipangan codot. Bebek. Bebek. Terserah. Arep bebek. Didoakan untuk mempelai berdua sa. Nah. Nggih kula ndongakaken katur mempelai. Mempelai. Niku mempelai. Mempelai berdua. Mempelai ngono. Mugi-mugi dados sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi saged langgeng anggenipun bebrayan. Boten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen. Namung Sik iki, nek iki salah iki. Aku ndak diseneni karo wong-wong. Iki karepmu lek kaken-kaken sampai kakek nenek ngono to karepmu cara basa Indonesiane. Iya. Nah, kuwi sing bener kaken-kaken ninen. Nah, kuwi kakek apa? kakek yo kaken. Kaken. Nenek apa? Ninen. Yo nenek kok ninen, nenek yo nenen. Nenek, bukan Mas, nenek. mosok nenek nenen. Nenek. Dah lamuten. Kaken, bener. Kakek-kaken. Kek Nenek, yo nenen. Aduh, nenen ora ninen. Nek ninek baru ninen gitu loh. Mbak kuwi sing bener asline Jawa. Kakek nenek kuwi kaken ninen. Ora kok nenen. Kok ganti-ganti dhewe sih kamu? Kowe ki wong ngendi dikandani wong Jawa ngeyel. Iya. Kok caci iso nesu lho. Mas ora nesu sapa lho? Nesu mekrok Wong iki. kene iki asli wong Jawa kok diprotes. Caci Kuwi iso nesu. Asline ngendi to, Mbak? Bapake sego toli-toli. Wah, ora tau ndelok YouTube ah. Weh, bapake kok toli-toli. Ah. Ibu, boke sekolah Mbelu, aku lahir di Palu. Ngono. bayo, apa ora lara, Mbak? Ora lara ki ngopo? Lah lahir di Palu iki. Lagi, bos. Kayak jae padake. Maksudnya lahir iki di Kota Palu ngono lho. Ora kok di Palu Sirahe ki ora. Oh, Nek ngono ya teneh seneng sing ning Papua kono. kok iso? Lahir di Biak. Iya. Oh iya.
Iya. Iya nek Loh. Pak Buah Ya, penak ta kowe mau. Heeh. Lahir di biak, Heeh. mati ya di biak. Heeh, iya. Hayah niki. Ngopo? Asli Palu. Heeh. Lahir di Palu. Heeh. Mati di Palu. Urip ya di Palu. Yo pancen atos dasku padake ampuh iki. Iya ndasmu watu ora atos. Dongakaken temanten niku wau, pokoke dumugi mboten namung kaken-kaken Ninen. nenen Terus. dumugi puputing Yuswa Nah, sak ngono ae. lambi-lambimu. Nah, ngono lho. Mula lek ndongakne muga-muga dadi temanten ngantos kaken-kaken nenen kuwi salah. Lah, Mergo nek didongakne nganti kaken-kaken nenen lek bar kaken-kaken nenen pegatan lek ya cilaka. nah bener. Heeh, iya toh. Berarti kan selambi-lambi. Selamanya. Yo selamanya. Heeh. Selamanya. Iya yo Jawa gaya cah cilik gaya banget senggel ye. Malah ngajak Ejak senggel we. Malah ngajak gelut ki. Gaya kok kamu. Lah gaya kepiye lho aku kan yo ngene lho sirku ki. Piye ngono kok. Kamu perapatan senggel engko yo. Senggel-senggelan. Allah ora ngerti. Aja mbok sawang casinge. Ngopo? Wis casinge cilik. Tapi Mbah gedhe ndase. niki ngaturaken panglipur napa, Pak? Niku wau Pamundhut saking Pak Pendi menika harus didahulukan. Nggih. Ngersakaken Nyuwun gending Sri Huning kalian lali janjine versi jaranan Pak Kanggo. Gending menika kagem besan Bapak Lulut. Sudiarso ugi temanten kekalih mugi ngantos nggih. Angsalipun bangun rumah tangga pinaringan berkah barokah. Pidine kata laki roh Allahumma amin. amin ya rabbal alamin. Sri Huning sah karo lali janjine. Oke. Nah, Sing pundi rumiyin? Sri Huning sik Sri Huning. sing enek bawane. Oh nggih. Heeh. Tapi niki mungkin nek salah nyuwun tulung dipun beneraken nggih. Iya, heeh. Karena kan biasa yang sudah terkenal lagu Sri Huning yang tersebar itu sing ala campur sari gitu. Nah, yang versi asli Pak Sukron kadang-kadang leli. Lali ya. Iya. Ya, kowe mau Lali. lek nang Nganjuk lagi pisan iki to, Sa? Yo. Ora bingung rene. Mboten ana Google Map zaman now. Google Map? Yo tinggal dipencet ngendi njaluk Sherlock masih. Ah. Nah, njaluk Mas Doni langsung Sherlock tekan gone mburi keler beres. Oh ya. Sampeyan Ning yo- saiki rasah mumet emang wong biyen. Kamu wong gembien to kamu. Yo biyen aku. Ning yo aja sok jagake Google Map. Entah kemana. Kuwi biasane sok apus-apus. Lah, Enek sing ditekake kuburan, enek sing ditekake ngonoan ngono lho. apa ngono ani nggono apa? Jare rencanane kowe pindah rono. Guyangan. Wah, Ora ngerti ya di saking guyangan apa. enggak. Kuwi- Itu tempat apa? kuwi kok tempat apik, tempat bagus. Oh, dinggo Kalau apa kamu mau semacam piknik ke sana. Kafe atau apa gitu. Makanan tempat. Makanan, minuman segar. Oh, kasih nih. Iya kasih nih. Oh. Anu ning kono ki kan Ngerti bakul pakan manuk. Oh, bakul pakan. Ah, ya sesuk aku dijaya rono. Kowe Aku yang duwe manuk wong aku omahe ki ning lor kemanukan ngono. neng Jadi rumahku itu ning lor kemanukan pasar manuk. Aku Mal- arep golek pakan ning kono iso. lah kowe tekan kono mati ya. Manukmu. Nek di nganu formalin piye? Awet. Apa nek pakan ono diformalin. Ya niki cobi nggih. Nggih, dibawani komplit. Nah. Putri kang sulistyeng warni. Lah ki nembang ya cetha nek Cetha. omongane kaya betet to. Lagu ya piye nek nembang kaya ngene tenan do mlayu kabeh. Kan nek nembang ya sing apik, carane piye, nek carane ya Jawa ya sing alus gitu kan tak coba, tapi nek ngomong ya wis gawa, gawan bayi. Oh iya wis. Gowan bayi. Ya margae lahir di Palu ki mau dadi Iya. Agak selencong ngono. Apa selencok gimana gini tuh? Enggak, aku mau ngene tok kok. Ngono nek aku gendeng kan kamu mauan.
Ora mosok ayu-ayu gendeng. Srihaning Mastika tuban. Jos oleh nembang anu cek. Jos. Elok. Piye cek? Cek kok cek. Sek kuncek-kuncekan. Cek. Uncekan namamu uncek to? Uncek kono kecek-cek. Aku mbok kira mik. Mbok cek-cek. Nyo. Jos. Mbak, Apa? statusnya napa to, Mbak? Senggel. Statusnya apa? Senggel. Oh, senggel. Iya. Ini Apa? masih Enggak apa-apa cuma masih nama. melanjutkan ke perkuliahan ya, Sa? Iya, masih sekolah terus. S1, S2, S3, pengen S2 ya cek. Iya. Yo. S3. Iya. S1 jurusannya apa? Pedalangan, S2. psikologi. Lu kok ora jalur blas lagi? Lah ya psikolog iki lak wong Lah, edan-edan ya, itu. kan pedalangan. Terus psikologi. Lah gunane apa? Jalur yo. Kok iso jalurnya apa to, Sa? Ning pedalangan Hah? kuwi marake gendeng. Kuwi seni sing paling gendeng dhewe mergane wong siji ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Sewengi meneh. Cek. Aku Apa? berarti diarani gendeng berarti ya. Gendeng. Ya Allah, aku gak Jenengan diarani gendeng. Heeh. Nah, kowe kok terus ngarani dalange gendeng ki lho. Kang ngunekke dalange aku wis tau yo dadi dalang. Rumangsaku nek dadi dalang ki gendeng ngono. Nek dalange ra rumangsa gendeng ya terserah. Urusan masing-masing. Oh, pengalaman tersendiri. Oh, iya. Kan yo kulino dadi dalang. Omong dhewe disauri dhewe, Nah. guyu dhewe terus Guyu dhewe terus nangis-nangis dhewe. Wong yo disanding karo wong ayu-ayu yo ndeloke tebok. Oh, ya bener ya. Iya kan? Asline ya bener. Iya kan? Dalang ya gendeng ngoh ya. cek Dalam rene diluke. enten apa? Gaji gulumu. Ngapunten kula nembe repot to. Tak peranggang bajana gara bebela wirat maya. Sumelo atur mergo iki penting. Ngopo? Nyuwun sewu Mas Kangko, alamat untuk tanggal 13 Juli menika di rumah Bapak Mansur Kades Mbabatan Kecamatan Pace Kabupaten Nganjuk. Ya, nggih. Sampun kula umumaken Pak Lurah, Pak Kades, Pak Mansur. Insyaallah tanggal 11 Beijing kula sowan mriku sak kanca. Ya, Mbun. Monggo lanjut. Tan wurang sri huning gugur dadya mustikaning Iki biasa sih langgam terus dangdut nggo jaranane nggon lali janjine ya, Sa. Oke. Oke, yo kaya ngapa? Diaturke. Yuk. Sri huning mustika tuban lapon tresna lan saboyawati narang raken wirat maya
luar biasa. Nggih. Yen nyuwara nyinden tetembangan ya ketok asli Jawane. Asli Jawane. Nah, angel e ngenten iki angel e. Oke. Pados pesinden ngenten iki. Heeh. Iki klebu permintaane penjane Pak Pendi Mas Unce. Oh ngaten. Supaya ngaturke waranggana si Chandra si ngapak kuwi mau. Oh, iki Chandra. pundutanipun Pak Ahmad Yo, Effendi. mergo karo sinden-sinden duwe Jolaras Indonesia kuwi apa panjenengane? Mangke ampun kesupen. Heeh. Nggih Mbak Chandra niku viral wonten TikTok, wonten YouTube niku kathah. Oh iya. Nggih, cuplikan-cuplikannya Mbak Chandra ngepek. Ngepek. Mbak Chandra ngepek. Ngapak kok ngepet. Iya, kuwi lho ngepek. Chandra ngapak. Iya. Ngepet. Lho ya dilayani satu persatu. Nggih. Biar kene ning gatek kene pagelaran ora ana sing njaluk lagu ku lho. Biasane lek ping berokok duit ngono to. Iki ora eneng. Mulai sampe naik. Mriki menika penikmat. Penikmat. Nah, penikmat saestu dados dicaosi punapa kemawon kersa. Benten kalian kene piyambakane. Nggonmu piye? Nggone dhewe kan nggih ngoten nika. Ah iya. Angger lagi omong ngono bungok-bungok. Nah, kesuwen kajange nyewa. Ah iya. Wis darah nggone dhewe. Heeh, bener. Yen mriki mboten penikmat saestu. Ya, mulai diselingi sik ya. Perkara lali janjine kok diaturke. Oh, ngaten. Diselingi sik iki ya permintaan sing di omah. Ya. J. Ya, Tra, ngatur, Tra. Nah, Chandra Ayu Waryani saka ngepek. Sinden ngepek. Nah, ayo. Ya, Ya, ngadeg lon-lonan. Ngopo kecantol apa? Tak kira dingklike kadut. Lah iya. Aku ya mikir lho, Mbak, arep ngadeg ora sida bali mudhuk meneh. Apa kelet aku ngono. Kelet karo dingklike ngono lho. aja macam-macam karo kuwi. Kuwi cedak Enten napa? omahe cedak Nusa Kambangan kuwi. Lajeng napa cedak kok? Lah kula mboten ndek masalah kok. Ditakonono to. Kok pentalang-pentalang apa to, Mbak? Lerak, Sabar ya lerak. Mbak, kuncen kaya ngono. Sabar. Kenapa? Ya. Kena ngapa? Lah wong nyong mau keserimpet ki selendange maring sikil ngrimpet dia dadi ora teh ngadeg. Gak Omong ngomong apa apa ya? meneh? Aku ya saya bingung sih. Aku dhewe iki malah mumet ki lho. Mumet ngopo? Mikir awakku dhewe. Hah? Gek wong iki cupet, musuh sinden loro ra cetha. Mbak kamu ngapake bondi sih? Cilacap, Mbak Elisa. Oh, Cilacap. Iya, perek Nusa Kambangan. Perek, apa perek? Perek Nusa Kambangan. Astoke ae padu dhewe kono. Perek. Jaget. Nggih, kersane antarane ngapak karoan Palu. Anu. Perek itu apa? Jane perek tolong jelaskan itu apa? Perek kuwi ya. Ya perek ya Pak ya kepriwe ya. Ah. Kayak ngene ya cek ya. Kowe lho. Ngene. Antara Perek kuwi. perek kamu rumahnya neng Gontelok Penyu itu. Teluk Penyu. Iya. Kan nek nyebrang Ya. Laut Nusa Kambangan. Oh iya, Pulau Nusa. Nusa Oh, sing Kambangan. penjahat-penjahat itu. Heeh, penjahat-penjahat sing nakal-nakal, Iya. sing wong ora guna, sing wong jahat, wong seneng ngelungna wong, dadi ngesuk Iya. sirahe dibedil nang Nusa Kambangan. Iya ning dudinge rasane ngaku ngopo lho. Kabeh kok didudingke ning aku kuwi lho cah nakal elek. Tanganmu dudingmu. Lah ya mau nyong arep kesrimpet dening malah ora nulungi, malah kepriwe ora ngadeg ora ngadeg. Itu namanya orang nakal itu. Kok nakal aku nggak nakalin kamu loh. Kok aku bisa orang nakal tuh gimana? Aku mau nulungin kamu nggak bisa. Lah nang apa ora bisa? Kamu gede. Aku cilik nanti katut. Ya wis ora usah ditulungi. Mbak kamu namanya Chandra Sopo panjange. Jenengku Chandra Ayu Waryani. Oh, mulakno. Ngopo? Banci no. Lambemu. Wis banci iki bancine ning endi? Lah Waryani Kuwi enek sejarahe takono karo sing jeneng lho. duding meneh. Wong angger ora ngerti ngomong disit tak kayak gie, Mbak. Kayak kiye, Heeh. ya. Wong kuwi mesti ana sejarahe. Ya. Wong ki ora asal ngomong, wong Bener. kaya gie
masa nyong diarani banci. Ah. Dandan 3 jam masa diarani banci. Masa kaya ngene kaya pitik. Kayak Apa? Kayak pitik ngene mau. Kayak kiyek to. Kayak kiye, maksudnya kayak kiye. Piye ya? Piye nggonku piye ki anak dara. Kaya iki lho maksud cara kene. Oh iya. Sejarahe apa sejarahe? Chandra. Chandra itu artinya rembulan. Bener apa bener? Ya, iya. rembulan. Condro. Ante cantik. Chandra. Chandra Condro. Rembulan. Rembulan. Ayu. Ayu. Wis genah. Benah. Nyong ayu ra. Ayu wedok kok. Ya, tapi kan maksudnya ya ana- taloke bagus kok ya muring meneh. Ayu. Ayu. Hmm. Waryani. Waryani. Kuwe gabungan antara Waryono ramane nyong karo Warni menikah metu nyong dadi jenenge Waryani. Abar gabungan antara Waryono karo Warni. Wih lo cek, wajan kowe iki guys, kok Lane wangane takon padake ya. bencong. Rungokno. Oh, rungono Waryani lo gabungan. Kaya Gabungan. jenengmu sapa bojomu? Uncek, bojomu sapa? Bojoku, Ya, bojoku codot. tak kira tumiyam, berarti uncek ro tumiyam, untung ngono. Misale itu kayak gitu, iki Untung. gabungan. Untu. Uncet karo tumiyam iki gabungane Untu. Nah. Tambahimu apa ora? Untumu. Itu kayak gitu ya Waryani. Waryani. Cilacap itu yang Cilacap. inyong gue Iya itu nyong, toh. Mas Oh, ya Reti, nyong. ya. Nek kowe kan Rika, Iya. iya Rika. Ya Reti. Terus ramane biunge hati-hati biunge sing nang ngisor wit. Mbok langkrange pada mlebu maring kathok sing badang lemprak hati-hati nggih Bu. Maring katok ngene lempar. Larangan apa tuh? Enggak tahu. Apa mujur ora? Larange ono lemprak Klangkrang. kene. Kelangkrang. Klangkrang ki Kelangkrang kuwi ki kan ana wit kuwi ya. ngangkrang semut gede kuwi. Heeh. Oh ngangkrang. Nang ngene nyong kelangkrang. Oh klangkrang. Nang kene apa? Klangkrang. Ngangkrang nggonku kok. Nek ngangkrang ngene nyong kaya giye lho. Kayak gini. Neng nggonku malah jenenge lakang. Lakang jere. Eh, Ya diaturke ya, Sa. Anu sapa jenenge Chandra? Mbak Chandra, Nah, nagone ya. apa? Ya, lakone cara Banyumasan. Cara Banyumasan? Ya. Lagu Banyumasan? Iya. Apa judulnya? pokoknya bawa Banyumasan. Bowom Banyumasan. Ya, Banyumasan. bagus. Oke, ini untuk tadi kayak Pak. Apa? Nyong nyanyi. Ah? Ya. Iki kan acaranya kan wong bojo. Oh, wusu wong rabi. Wong bojo, wong rabi, apa sih yang dicari? Apa? Lah, Yang apa? dicari adalah bersatu untuk menemukan membuat Oh, keturunan Reti. yang baik. Oh, keturunan yang baik. Entuk woh atos. Nah, Karepe iki atas. etuk anak ngono to. Dua anak. Nah, nek Berarti- cocok ngono ae. tadi ke kok go latihan, Ya. Mbak Sinten pengantin putri, Mbak Mbak Adila. Dila. Mbak Dila le momong anake kayak gue. Cara-carane iki biunge Mbak Elisa, Ya. anake uncak. Nah, Iki nyong mbokku. nyanyi. Iki mbokku. Mbokku bebas. Liane Eh. lah Naila. Iki kudu Manut. ngene. Manut Kudu sutradara. manut sutradara. Aku kemusuhan sama itu le. Kenapa? Nanti kalau anaknya angel tekek aja. Oh iya. Manut rawe lah. Kira-kira nih Tua-tua. angel tekek ora bisa lebok namanya ngering jero. Aku ra dadi anak ra patekan Aku durung tahu aku. Mosok rene golek pangan mati. Ngameng-ngameng nyawa. Ya di prahmen kene lho cara kene, Jak. Oh, Dadi Chandra sing nembang, kamu sebagai anak, Elisa sebagai ibu, Nah, ngono. Bu. Bu. Loh, ibu iki terus mutah ya arepan. Kok Kayak ngerti ngene. anak iki Iya. ini kok terus Oh, kontole, Rene. Hehe. Kepriwe Mbak Elisa? Saya tak sogok tenan iki ya. Apa sih? Niki neng Jawa Timur. Kon apa? Kowe. Kowe Kowe. Tole? Tole ya. anak. Anak lanang. Anak lanang. Ya udah. Kowe anak Panggil. lanang berarti Kontole, sini. Rene lewang bagus. nah, nek anak berarti kan Nah, nah topine berarti ganti. nek nganggo Kowe kok. anak lanang. Kowe nganggo
kaya ngene kaya arep kaya Upin-Ipin. Coba tak golekke sing liyane ya. Ibu, ngomongane ibu iki mare teratapan tenan iki ta. Ayo. Coba mieninya tekin cilik. Ketika saya masih kecil. Ketika Uncek masih kecil, cita-cita menjadi tentara. Oke, klambeni. Manut. Anaknya bisane nangis. Bu, Oh, Mbak Elisa ayu lengup. lengup ki apa? Lah wong anu katok Iki ngene katok. Katoke sing ndile. Iki katok. Ya reti nek katok rasah ngandani mbokmu, aku reti nek iki katok. Lah kok digokke nggon ndas. Katoke sing endi sing iki apa sing liyane milio? Katoke ya iki. Sing iki. Katoke. Iki diculi dulu. Mah. Mah. Gak. Bajuke dicopot dhisik. Ya ning katok ora lho. Lah iki piye lek ganti katok? Kan didobelke ae didobelke. Mah aku ora rangkepan kok. Bajuke dicopot ya lek kene copotke apa ora? Astagfirullah. Ya lo, Pak Dalang kayak nenteng banyak. Iki dadi wong tuwa tek kasare ya ngene. Ora apa-apa. Kan wong Palu. Ya wong Palu lho kasare ra. Ajar atos, mbokne wae atos, anake kudu iso luwih atas ya, Le. Iku. Tit. Titras. Aku leke klambi ya. Biung. Rama. Sempaknya ganti enggak? Angel, Enggak, angel. aku belum pipis kok ganti sempak. Bisa pipis dibantuin apa pipis dhewe? Bantuin dong. Bantuin. Nanti aku kalau pipis sendiri kecret-kecret. Ini kok ada kuning-kuningnya? Kok enggak diganti? Itu baru. Ini baru coba Baru. diambu. Baru. Oh, ini pakai ini Kayak ya. ngerbiungnya gitu temenan anaknya kurang anak setahun wis mati. Ketok ya ngono lho. Ora awakmu ku ya merengkeleng Nah. lho. Awakmu ya Lah merengkeleng. kan iki derek jenengan fitness to Gian. Oh. Arep dadi tentara apa arep sekolah? Arep belajar apa arep baris? Belajar. Arep belajar. Belajar Berarti sing berbaris. bluri apa sing baju SD? Ya Biungnya terserah. mandan angel ki angel Terserah. banget kan. Anaknya ora Eh, kademen mati. Iki wong liya. Maksudnya ki kan biungnya wong Paluran ja maksudnya urung Iya. mudeng bahasane Ning kose kowe ngomong mulu. Sithik ning tak rasake rada jeru. Lho, kademen kok mati. Rumah samu iku aku apa anak-anak anemprit. Pe, maksudku kuwi apik. Maksudku kan kowe kan bocah cilik Iya. di bawah umur. Iya. Wis bengi, Iya. kena angin malam. Ya, Mbok, nek Iya. angine mlebu, angine duduk nang awakmu mati. Nanti dikeluarin lewat sini. Udah Ayo, itu. Kang, ambil disit. Bonsainya dikurungi dulu. Nih lo udah ngoyot nih, udah ngoyot. Endi sing ngono? Iki lho ono oyote lho bonsainya ono oyote. Gonamu ya aja dhuwur-dhuwur. Apa enek kelekmu ya mbok kei wig. Wes. Nangis. Bu, kowe iki arep dadani anak apa arep mateni anak? Dipun gendong kewar kewer. Lah. Hop. Sebenarnya persepsinya Mbak Elisa, Mumet terusan. Ngliyeng testu le, Pak. Oh. Kedu bengkel. Bayuh. Nah, ngene. Yo. Aku mau ngerti ki ra mangkat ki mau. Nek kene gak aku korban pembunuhan. Ulangi ya. Pak
paket-paket. Dipun. Paket-paket. Gendang. Jebol ngawur. Jebol. Jebol. Ora iso tangir, Mbok tetangir. bos. Bisa iso bangun dhewe enggak? Bangun kepiye batur lekoki lho. Yo yo. Yo, ngadeg-ngadeg. Paket-paket. Walah, golek panganan saplokane kaya ngene. Nah, kelihatan tinggi. Kayak dispenser. Dina bengi Pakai katok beda-beda. nyangti kuda. Pakai bedak dulu le. Oh alah. Mboke bajingan tenan. Apa anak-anak dipateni terus. Wong bedhaki anak ora makluk ngene iki lho. Bedhaki anake yo kasih sayang. Dadi Kasih sing sayang tuh halus. piye? Yo sing halus. Sing halus. Nah, Halus. ngono. Dina bengi nyangti Disun dulu gitu. Disun. Disun. Nah. Iya. Minta disun. Sun. Parah ge biunge, Pak. Ternyata ge bagus, asing bagus dewe, asing bagus dewe. Alah, iya, asing bagus. Bu Azu. kepriwe. Bu Azu. Ayu. Ayu. Saking ayune dadi Azu. Bu, Kali. Pak matine kapan? Pak matine sesuk Kemis jam 3. Apa ene wong mati kok bapake ngerti sok Kemis jam 3 iki lho. Kowe anu cek pangku Chandra itu. Ini. Pangku. Jenengan mengke pengen. Ora. Gak. Mengke jenengan meri. Ora lah. Wong nguneni aku uncek ya asu kok ngono iki. Ora. Kene sing kuwasa bayar iso ngemek-emek iku. Anak kuncek tilingling lanti sawang kuncek nangis kuncek nangis kuncek nangis dua anak wet tekek temenan yakin. Kudangamu piye? Puncak nangis. Nah, kan yo ngono to. Mengana Ekspresine kan ngono. Uncek nangis. Aku yo ngono lho. Mosok uncek nangis. Tapi patutan sing keloro mau. Ayo malah baleni uncek nangis. Uncek nangis. Uncek nangis. Milih. Berisik. Ngene kaya gajah. Para biwi ya Bang Uncek. Anak. Serasa iki contoh blas ibu iki. Tulung. Pakai ketok dulu. Ngene sikile. Tak brek aja weh. Anaknya trauma. Kene karo bulik. Karo lilike. Sikile cepet. Ya katanya dicopot aku kuwi. Ya apa sedeng kuwi? Gak rangkepan. Ora ketemu. Ora apa-apa, ora ketok tempat lambi kok. Butuhi kan Apa, Cak bos. Cilik? Manut Gak, bubos. gak. Cah cilik kok ora apa-apa. Wah, Cah cilik kok ora apa-apa.
apa? Butuhe terus provokator. Ora apa-apa cah cilik kok. Padune kono sing penasaran pengen roh. Kene katokan di sini. Ora usah dicopot. Ora dicopot. Gak. Wis ngene dirangkep ngene. Nah. Masuk. Ya, oke. Oke. Lambinya dimasukin. Langsung nyenggol, Ndra. Oke. Dibenik. Yo, ini. Tak benike dhewe to. Kenapa sih? Ya nama watune. Watu. Watu apa? Ye, kowe ngesaki watu apa mau dening Gak. Lah. Aku ora nggo watu. Lah apa? Neker. Ujarku mau aku ana mau dolanan watu. neker tak gembol ning kene. Bisa anu ora? Bisa. Aku malah suwe-suwe wedi nyawang raine kok. Dikancing. Oh alah. Nah. Mulakno kok Elisa ki nonton tibake dol. Diselengne Pagamengo. Padha ae. Serapa apa lah rangkepan jero. Kidol temenan ya? Adike anu cemeti karo budu iki lho. Mama, pun ngeten mawon. Lho gen ora kak mlongo cemetan ngono, Bu. Mbah, Ayo, Lah, Bu. engko kleru malah. Aku cilaka. Lah ngopo kleru apa? Dadi sangkir aku. Ditambangi banyu masan. Sudah, dadi anak sing pinter, Nggih, sing Lek. berbakti karo wong tua, Nggih, aja Lek, nakal, ampun, Lek. aja bedili manuke tanggane, ya. Enggak, Lek. So nek gede dadi apa? Maling. Loh. Kok iso maling lho? Mantri. Nggih, mantri. Oh, mantri apa? Nggih suntik to. Nyuntik sapa? Elisa. Ora krasa Milih. Elisa. Sudah. Sudah. Salah. Yo, Iya. aduh lengger, joget lengger sih. Yo. Nah, eling-eling wae ya sing cedak enak Oke. Pak Do. Nah, enak Pak dosen. Ya. Yo, eling-eling Banyumasan. Ya, Elisa gen istirahat sebentar. Oke, lali janjine. Ya, coba kaya ngapa? Ya. Pokoknya pamundhut saka sing agungan dalem engko sing ngaturke si Elisa Urkarusno. Ya, ya. Pak Pendi barang yo pirsa nek Chandra ki mergo bocah seni tari utawa kuliah ning nggon tari. Nanti jangan lupa mungkin ampun sepen Mas Kangko. Chandra ken nari cara lengger Banyumasan. Nggih, Pak, siap. Nggih, ya. Jane kita tari to niki. Ya cah tari. Wah, asli tari to. Tari rabi apa tari apa? Tari yo kesenian tari iki lho. Oh, joget-joget nih. Jadi kan di isi Surakarta itu ada jurusan tari, ada jurusan kerawitan, ada jurusan pedalangan juga seni rupa ya. Oh iya. Boro-borono ngopo to? Ku kok gerbok komar mbok nyor-nyorke aku ae. Aku jadi seneng dong. Joget ngimbangi Elis sapa? Chandra Isora. Mboten saged to. Yo iso-isone lah. Kita ketua katawi itu. Katok mungkin lerekno to cek aku nyawang iso Modal kan lereke. disolasi. Rasane mboten sah. Lerek sih. Nah, ora iso wae. Heeh. Ya. Ngeyel wong butuhi arep menitini kok. Kualik. Nanti mikir kualik. Repot wis Yo, ayo apa? Eling Banyumasan. Yuk, kaya ngapa? Yuk, tetos. Laras Indonesia.
Ini wis lega penggali penyanyi Pak Pendi, Mas Lunjak. Nggih. Maka wis diaturke apa sing dadi kersane. Bagaimanapun juga awake dhewe tetep manut lawan sing nanggap nggih ta? Leres menika. Sak bisa-bisane nglegani ingkang nanggap. Ya. Nah, Mergo lek ngetokne paragat ora sithik kanggo pagelaran sing kaya ngene iki, ya ta? leres. Lah digawe panjenengane lega ing menggalih. Nggih, Ayo, Elisa Urkarus Alasu dengan
lali janjine. Ah, garap cara Samboyo utawa jaranan. Nah, ya cara Samboyo jogetmu kaya Chandra iki mau ya. Ah, ya ora. Ra iso. Heeh. Ra iso aku, Lek. Ora iso ya ora iso rasa ngotot ngono lho. Ya, sa iso setetek-setetek isone aku. Apa? Setetek. Setitik setetek kepiye to ki? Sedikit. Nah, ya sedikit iki yang Jawane setitik. Ya. Ah, ora kok setetek. Tetekmu iki. Ya, rasane nesu-nesu. Wis bali sekolah, Lek. Ora, wis ora bali-bali nang. Ora dadi anakmu ora paten aku. Lah ngopo? Ah, mboke kasare ram kok. Lah cenderung tau dadi seorang ibu kok kuwi ya. Dadi Cek ro- perawan mulai nek kasare yo dimaklumi. Dadi ora iso menjiwai. Heeh, urung iso nresnani anak iki piye urung genah. Urung tau. Tadi maklum ya, Nek. Oh, lah kowe pengen piye? Pengen apa? Pengen punya anak ngono lho. Ya sesuk nek wis duwe jodhone, nek saiki ya durung. Masa ora ngerti jodohmu? Ya, Lah sapa? Sapa? Lah ngarepmu ya. Lah iso mbayangne kok iso dadi bojomu. Ya lali janjine nggih. Ah lali janjine. Samboyo ya, ngerti ta Samboyo sa? Samboyo. Ya iya. Cara jaranan, cara Reti-retinya. ah ya, reti. Ya, kaya ngapa diaturke ya, so. Ah, yo kaya ngapa. Ah, yo digarap Samboyo. Oke, yuk dados.
Apa nek gandeng anak kerdil? Gandeng sampean. Swasta enggo mandek. Lah kok sik bar iki jek mlaku kok Kan kaget gitu loh. Terkejut aku lihat kamu. Terkejut. Iya. Kok terkejut? Medeni, orang medeni tapi imut ding. Coba lagi coba. Lho guyu. Ki lho aku ndeloki lho. Apa ane ditutupi kok sing kene digarke sithik. Delok. Kamu malu-malu anjing ya? Iya. Malu kucing. Ala padha kewane lho. Iya pas ukuranmu to Cek nih. Pas ukuranmu to. Jane mboten pas. Bolongane mboten pas mripat kok. Oh. Dadi ra ngerti napa-napa kula niku. Ora ketok dadi. Ora ketok yen beto topeng ngenteni. Lah Oh. nyoba pripun jenengan? Ora. Gak. Itu Coba, caranya gimana makainya itu kayak gitu? Ini digigit. Oh, Nah, digigit. ini digigit. Terus ini ditaleni. Oh gitulah. Taleni kene nggon hulu. Oh gitu. Coba Ya, digo. tak talein mau. Mok. Iki cah iki tenanan kok. Wis tak talenane dhewe. Kowe terusno lagune ae. Coba kalau aku pakai kayak gini kayak gimana? Caranya piye? Yuk, terus dicokot. Nah. Ayu ngene no. Pargo. Gak aku sekolah dhuwur-dhuwur S3 mau ngene karo Iki uncit. pargo tenan mesti dikaneke lho. Aku malah kaya boneka asu ae isone. Pakai dipakai. Ora cetha. Ki dipakai ya. Iya. Kok yo pirang ya Apa nih sing bilang? rambutnya. Semir, heeh. Kan yo menurut lagu zaman sekarang kan janda pirang. Yuk, ayo, lusa. Apa iki? Ya. Kuwi gara-gara kuwi lho, dadi lali aku. Nyalahke iki. Jane. Janjane. Kok jam-jame? Jam-jane kowe ning endi? Relakasmu saja nukliyane. Hatiku sujud. Yuk, koprol.
Sapa wong sing ora gelo kadung benten kowe ora gelo. Wah, telepon nih. Ora mungkin kelebon ora sedeng demite. Iya demet yo gede-gede Lah iya. sakmene ora. Paling ae sing mlebone mung tuyul. Tuyule mesti tuyul goblok ae. Lah iya. Ora iso golek duit gur mentil ae lho. Lampir. Wis tak urung ki mau. Derek. Urung ya ditekke no. Ndak nyisol. Jancane kowe ning elanganku tekan nyupiani atiku sudah kowe tekan karo wali-wali. Oh. Iki mau le numbaske sapa? Mau pamite sekolah lho. Mau pamite sekolah kok tumbas kaya ngene barang, malah ngopo malah dolanan. Enggak, Bu. Ini tadi pelajaran. Pelajaran apa? Dari- Kayak gini kok pelajaran. Ayo. Dari Bu Guru. Masa tadi diajarin apa di sekolah? Masa diajarin kayak gini? Diajarin gano. Gak mungkin. Saiki tak jedaki kamu nek pancen bisa. Saiki tak takoni. TU Tuh. bener. GA Ga. tambahi S. Tuh. Gas. GA gas. Gas. Tambahi S. Gas. TUGAS. Tuku we gas. Tugas kok tuku gas. Kayak gitu kok pamen sekolah. Ah. Ya sesuk nek sekolah sing pinter. Senine yo pinter, sekolah yo pinter aku yang ngono. Alah, Ya, Ibu. isen-isen ke ibu. Ibu ngajari po pinter. Hah? Ibu ngajari ra pinter. Kok ora pinter ibu? Kok ora Ngajari basa Jawa apa iso yo an? iso? Iso apa? Iso ibu iso Jawa. Hitung-hitung. Wis suwi ning Jawa. Hitung-hitung Iso. sih. Aku nek sekolah Oh, diajari pinter ibu setunggal. setunggal Kali tiga. Sekawan Gangsal. gangsal. Enem. 6 pitu. Nah, Enem. bener ah. 6 7 Wolu. 8 Songo. Songo. Sedoso lewas. Kalih likur selewas. Rokolo welas. Bu, Bener tak? sedoso terus Sedoso, terus lewas. lewas 10 Sewelas. sedoso. Selewas. setunggal welas Welas. Kalih. Likur welas. kali welas 3 kalih welas. 13 Patang belas. karepmu terus Gangsal Nah. belas. 6 belas. 7 belas. 8 belas. 9 belas. 12 belas. doso likur Ngeyel 19 kandangnya sekolah dong. 19 kalih doso 12 kalih doso setunggal Reti likur siji kalih doso likur. kalih doso likur pripun to Pak jenengan kula mau ewaki kula Aku yang mau mendasku kok. kula mumet to wong ngitung-ngitung kok apa mau Wes ya Les. Pemenah ya Les. Yo barang kono sing urung jumeneng sapa? Nah, Bu Dwi wis, Landra wis. Lah liyane Mayang
Coba jenenge kuwi Dita. Terus ora ketok sapa ketutupane. Dina. Mbak Dina. Ah. Terus Wiwik, terus Congpe. Yo, ngatur kabeh. Oh, Mbak, kowe mau joget mau nelek iki to? Yo semene mbiyane. Serindel malah. Ya, dikarep bebarengan ya. Iki ana sing monitor mantara YouTube. Ya, alhamdulillah oke banget sing mirsani. Heeh. Nggih, saka Waluyo nglaban njaluk lagu Bojo Loro nggih. Nah. Nderek pungon Mas Kangko nggih tansah sehat mawon Mas. Ningring Munggur Mojogedang Karanganyar. Nggih. Ugi saking Mas Joko, Kedung Malang Papar Kediri ugi nderek monitor Mas Ngadinu Pondok Ungu. Ah, wonten ing Jakarta. Ya, nggih. Niki nggih salam nggih Pak. Salam Gus sapa? Kagem Pak Samidi. Samedi sapa? Menika wonten Polres Karanganyar. Weh. Nah, nggih selalu monitor Dijo Laras Indonesia. Siap. Menika saking Polres. Ugi Mas Regi. Sapa kuwi? Regi tunggal dangdut. Iki lho untuk salam wejak. Saking Saudara Mas Kangko saking Mas Samsudin Ngawi nderek pungon salam kagem Mas Uncak. nggih, waalaikumsalam. Go saking Mas Ferry. Nah. Banyumas nyuwun lagon request ninggal katresnan. Wah ya. Uga menika salam budaya Pak Dalang saking Si Junjung Sumatera Barat nyuwun nggih. Nah, ninggal katresnan meneh. Menika ugi sugeng dalu Pak Kangko kula Giyono. Wingking Kabupaten Sukoharjo badhe nyuwun lagon Podang Kuning kalian Gubuk Asmara. So ninggal katresnan kang sederek wonten nglaban mugi-mugi tansah pinaning kasihatan sedanten. Amin. Salam kagem Kang Uncek nggih. Nggih, waalaikumsalam. Ya, nggih. Pak Men PWKD ugi monitor. Betul. Salam kagem jenengan iki wau. Nggih. Kalian. Kula nggih monitor Mas Kangko siap. Nggih, mbak nuwun. Yo ninggal katresnan. Ayo, jogete dipadake. Digawe sak gayeng-gayenge. Nah, golek